Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bos. Di acaranya bersih-bersih bos. Ini omah Hani, Aiman, Mijek, Nyama, karo bentar coklat. Iya, iki bos. Iki. Kok ngalih kok? Nah, ini ngalih ya, tak parah nih. Kan dia parah malah ngalih lah. Bapak no. Wong iki salon dulu. Mbak parah nih, kalau dulu wong iki. Wis serake petane kono ae. Wes, dah. Mbak salame ora? Sangone Piye? Nyalame. sangone doa. Doa. Wah, lama tekan di duwe. Kok blok wong ning salon kok, Mah? Hani. Iya, ning salon lagi juga. Lah ya kok ning salon perawatan terus e. Iya. Apa belum? Kayak bojone kerja ning ndi ya? Taiwan. Oh, Taiwan, Bos. Taiwan, Bos. Taiwan, Bos. Diresik kabeh to, Le. Ya iki sing kok kita. Lebas Umayani, Bos. Tapi uangnya gak enak ya. Apa nih, Min? Yo, maksudnya kan penampilannya ben anu. Pengen oleh. Oh, ki jeruk Bos, ki nggo tombo watuk, Bos. Jadi mbakmu anu iki lho, jebok ke gak apa? Ora apa ki. Loh, Ora apa. ke Bos, buah. Enggak sama karo sing duwe. Sapa sing duwe? Ini mbah kita sapa jenenge? Mbah Mi. Mbah Mi apa sapa? Uangnya jere lara sih. Lara Hei, apa? Mas. Wis mari kok. Oh, gitu loh. Ranem lara, Bos. Ranem lara, Bos, ranem. Coba sama ranem, ranem, Bos. Anak iki berarti Ya, kayak ranem. Muga lek ranem suka cepat sembuh ya. gede. Ah, tadi cek nek ulo ijo lho, Cek. Ndi to Cek pite? Ndi to? Loro. Ndi to? Ah, tadi ada nek ulone ora engko. Bismillah sik, Cek. Ya arek lu peko to, Cek, gua arek gede, Cek kok. Lebas ki ning sopreng, Bos. Sawat cik, Bos. Ora kembung kali ya. Nek nyamuk akeh, Bos. Coklate, Cek, kira sing mateng, Cek. Ini waktu bosok lah, kali gak dikai. Hah? Ya mana tuh. Di to rambanane renek kok. Ya dipai katijo to, Bos, Bos. Katijo. Coba ben kita rawes sik, Bos. Nggo kayu entar ngono entar. Penak disemprot jane entar. Apa tau? Itu jeruk rene jeruk. Lah semprot tondol karo. Hati-hati Cek kok. Ngebar kok dibakar. Wes iki jane menak to. Dirawasi nggo masak-masak. Menak, Bos. Enggak ini adem. Nggo masak-masak enak jan. Ayo mau sik to kalau ketua bosmu. Ya, Kok nek gelem kan diresik kok. Ini mantep kok. heeh. Masak karo Hani. Hani iki dijak malah ini maret salon. Akeh petokane kono Hani dia diparani kok. Metu sik lah. Metu sik. Ya kok gak malu. Tak karo ning ndi. Ya. Langsung ning salon terus maya wong. Perawatan nih Hani le. Rambut wong. Sontek pemutih wong iki. Kowe nyapa mawe gak nyalon. Gak berduit jadi. Gak nyapa wis ngono maya wong iki. Ya Allah natural lho jadi pentol. Kalau apik ngetesane penak.
Natural. Iki ben rawas Wah, iki. natural ki ngetane penak. Ya. Iki bos, lumayan nih. Kenceng ya. Iki bos lumayan nih, bos. Iki kandang ayam. Apa tuh Jek, ini gue sandal Jek kok. Oh, ora gue sandal loh. Dincep notok gak nek. Iya itu sem. Wah, lamber dincep notok. Juga dal terus itu. Iki kapakno tandur. Gue sandal gue sandal. Kok lo? Sandal bos. Itu pemen ini gue sandal lo. Ngedene kok gue sandang ngeden. Bung terang. Terang itu dibakar, gue masak. Wis siap. Iki diresi ngomenak piye? Dah dersi. Ngomong basu ya. Iya ya tak mau bosu. Cuwe plang. Sejuk basi panggoke. Lah adem. Tapi kok betah ora? Pakai nyamuk. Wis apa dak-dak itu? Lumayan. Tapi gue ngetemot ngetok ya. Wis apa iki dak-dak. Boleh wajan. Oga kan jati kok. Ono jati ya? Kan jati ya. Ini mau jajal tenan jamu dadi enek koyo. Oh nggih. Ngopo Kebos, ana wong bacok-bacok jati, Bos. Ngepil, Bos. Lah ngene Bos diplok pagi hari ini. Kayak ngurupe orang-orang. Lek, nyapa, Lek? Nyapa? Oh, ngelek kayu. Takrok beli cangkrek. Oke. Hati-hati. Bang gerombol wong telu. Lebasi tempatnya asal, Bos. Soalnya sini iki, Bos. Ini, Bos. Biar gue masak-masak ikin ya. Gue masak-masak ikin. Biar rasa ijek. Mbak Yu itu kena kan. Iki. Gek, gue persosian itu. Ya iya toh. Wah, Mbak Yu, gue enak Mbak Yu. Ya dak. Wayah-wayah kowe ubang karo kipin. Karo kowe barang toh. Ya ngono dijak. Itu melu toh, wi marewi renek toh ya. Ngono enak yo lah ya. Entuk. Oleh sopo teka oleh. Oh yo oleh Jek. Nek jowe kan tok akeh. Ya tak jenenge alas kok. Jowe klang akeh. Kape yo. Anake kamu. Iki berbakar toh, Bang. Oh, kok. Ya kayak ngono jane kok pengen dibakar. Wih, jane ilang kabeh jane api ya. Iki. Piye, Jek? Itu. Iya wis jek baca gua arek gedhe aja arek cilik. Pe kita pewadang jerak-jerak. Ngono pe kita resi. Bapak digor awane ya. Ya cekin. Napa kawan? Ini jaga lah nek posere to kok ngawur. Ya rasa tahu. Kimben padahal nang kita resiki mbiyen. Mari yo. Sangar nek sama anak ulo-ulo ayo. Keper. Mek keper. Bos, nomor 17, Bos. Jek, belok piye, Jek? Ndi? Iya. Ndi? Belum ngaku. Dewi, niku. Glendal. Iya dal. Dal. Biyen belukmu Dewi dal. Yo wit. Cilik. Wis tuku petang atas ora wino kowe. Nyapa dicolno. Go mulane. Cek cangkemmu cek ucul. Ucul bengi-bengi ucul balik mulai nah. Akhirnya go. Iya iku. Lebos semayani, Bos. Semayani, Bos. Semayani, Bos. Ayo ngi. Yang ngi. Tuh, Bos.
kopi lumayan ya. Terus tak resik bos. Wes kena bos vlog pagi hari ini, jangan lupa gitu kena ngocot di like, di komen, di subscribe. Wah kopi nih bos, lah bos cepai kopi bos. Lumayan bos. Wes jangan lupa di YouTube kena bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.